Salam taklim kula katur dumateng Mitara Sajaya Keh niki kempalan Golo Baru putih Lodorok Surabaya Lodorok Mugi kersa amari ngono wawasan so pemanggih ingkang keco kesenian lodorok kegemaran kita pun kutha lan desa paring tulodo dateng para mitra pun tumindak kang kira para ayo mula kita ojo kelalaian
nyambut gawene ojo kongkiren ndak nimbulno rasa antemen aku nek eling obahe jaman ono riwayat uga banyak halaman ono kalaning genteng uga lanamani kuminangka kodarate seping pamrih rame ing gawe terus berjuang bangun negara bulat telan tekad nyambut gawene ora ketinggalan bare jauh amane kembang melati arom gandane baru putih secekarane semantun atur kula pinarako ingkang sekedhik kemari palo jinawi para sandang pangan gaesok mula sing penting segep nyambut gawe kanggo nyukupi rak keluarga nyambut gawe banteng tulang wasile jok gawe ampura eling ngono arek masa depan supaya besok gak keteteran kula nek wis keluarga abot sanggane tambake tanggung jawabe nek anak kudu mikir sekolah supaya anak gak soro uripe anak iku nek salah didikan pale wong tuwa dadi sasaran akibate wong main judi duminu
kadulaan remi nek kadung kalah gak etong pati opon duweni kabeh didoli ancuran pemerintah ing waktu iki penduduk sing gak mampu melotan migrasi budale bareng pamili kebutuhane wis dicukupi melotan migrasi ojo cilik ati papan panggonan wis disediani pacul singkal ate otani kesehatane uga gak gelem kari budal nang sawah nandur ketepeng direwangi nyambut gawe gak leren sing ana omah dadak nyeleweng nek dituturi tambah ngeroweng buka keranjang ana sawone lebokno wong lanang konangan bojone kapokmu kapan koyo terusno agak sebahagia uripmu mulai nak nurut wong tuwa salawase urip ana alam donya mula beketya barek biyong lan
sandang pangan jene garo goso wong tuwa mono tawa ngalami soro wiwit jaman ono kandungan wiwit sangang wulan 10 dina ana bobotan disangga dadi wong tuwa abot sanggane minterno anak akeh ate supaya besok adukur derajate berguna kanggo nusolan asane mulane anak nek wis dewasa ojo lali karo wong nadyan wis duwe bojo tetep ilinga sebab wong tuwa mono papundan gitu aku nek kodangane piyong lan bapa gera anakku sing bagus lan prasetyo ingat tembe sira ngancik dewasa gak tansah tak pangku kelawan tak ujo mula gemono pasanku uga amalano ojo sampe mbok lalekno sifat angkara murka iku wilan ngono mertobato sing krana lilo mula kita kabeh padha ilinga amung sapira pintere manungsa cuma sak tetes banyu ana segara nek dibanding karo agung ingkang maha kuwasa mula ayo nuwun kelawan memuji sifat sing drengki padha diilangi golek dalan sing padhang kanggo sangune bali ing tembe sowan rasane kang maha suci ayo mlaku-mlaku cok
Ancen percaya nek masa sekarang masa dangdut kanggo narek nom-nom. Kurang sete nek gak tabuhan kawat gak lega. Masih jula-juli gamelan digendandut nggih kenging padha mawon. Nah, nek gak percaya tak gawekno. Dinyanyeni ya kena nurut iramane jula-juli. Oper pas melu ya. Ya. Ini. Ayo goyang pinggir. Buat apa tampan kalau makan hati, lama-lama bisa mati bunuh diri. Biar jelek asal sayang sampai mati, biar miskin tapi kaya hati. Manis-manis sedih asih kembang gula, paling manis si batang tebu. Biar manis seperti putri raja, tak punya suami bejane wong gerti. Hitam-hitam medek si bunga jambang, kowe mah kok dari Semarang. Kakek-kakek zaman sekarang sudah bongkok masih mata keranjang. Iku ngono wong tuwek sing siji ngalor ngidul melintir brengose. Arek wedok dikenal seneng atine, senajan tuwek gede belanjane. Baru putih arek Surabaya monggo nyawiji kembang ono. Iya meletene rek. Iya. Teko endi ae? Ya apa? Teko endi sawangane? Dinas. Lah ya gulumu kok cencang. Apane sih dincang? Lah iku nggon. Iki jenenge dasi. Eh, desit kon niku. Iya. Dasi Iku kok. dasi ya. Iya. Tangge kok cencang iki. Ya apa kok? Dinas. Lah nek gak dinas iku ya apa? Oh, nyambut gawe apa kon saiki? Aku saiki ono PLKB. Oh, ono nggon PLKB. PLKB bareng kecik salome. Waduh, iki termasuk mencakup keseluruhan adanya keluarga berencana. Ya iya lho, Pak. Oh, PLKB kata singkatan ya, Cik ya? Iya. Lah terus artine ku apa? Artine? Heeh. Nek artine PLKB. Lho lah iya. Lah iya. Lho, gendeng kok kecek iki rasane. Lah kon sampel. PLKB kata singkatan sih, Cik. Sing gak ero topo arek ganteng. Lah iya cocok aja ini. Anake wong gendeng kon. Lho, ngono iku. Coba Yo. ta. Lah nggih kula niki taken Mas kecik. Lah ya nek takok tak jawab. Arek ganteng, Kenek ditiru. sugih dhuwit, Nek duwe tak utang. anake kirik. Lho, males kon. Gak malas ngono kok lona wong gendeng. Ya apa kon niku? Perpanjangane iku lho, Cik. Oh, perpanjangane ta. Iya. Nek perpanjangane po. Iya. P L K B panjang. Heh? Lah iya. Lah iya. Lho sampel kok kecik iku. Kon kok sampel ya apa sih pokok niku? Lho, gak sampel apa pancen kok bulet ae. Ket mang ya kon ngomong nek PLKB. Tegese Cik, artine ngono lho. Artine po, Iya. petugas lapangan keluarga berencana. Lah ya ngono. Ya apa kon niku po? Lah kon bagian apa nek kon iki? Aku ngurusi wong bobot. Lho. Lho, kok lolo ya apa sih kon niku? Ya tak guyu, Cik, wong kon wong lanang kok ngurusi wong bobot iku lho. Kon niku ngerti sing maceme wong bobot. Macem wong bobot ya situk murak-marika iku. Lah iki apa kelirumu kon niku? Wong bobot ngono maceme telu po. Ah, ya situk, Cik. Telu kok situ. Wong wedok nek wetenge gedhe yang bobot iku maceme wong bobot. Lah pikten niku bobot sampe 8 tahun niku. Iku mosok bobot. Bebek macane beri-beri anjene. Ya kok ngerti kon? Iya. Heh? Kon niku. Kok sing ngarani wong bobot macem telu apa ae? Anane mung bobot macem telu iku jenenge
rungokno ah. Iya. Bobotan sah. Bobotan setengah sah, bobotan gak sah. Lah sing diarani bobotan sing sah iku tegese ya apa? Bobotan sing sah iku arek wedok ambek arek lanang pacaran. Suwene setahun setengah. Iya. Wong tuane setuju arek kawin bobot iku jenenge bobotan sah. Iya. Lah sing jenenge setengah sah. Sing setengah sah iku. Arek lanang mbek arek wedok wis bercinta-cintaan sampai 2 tahun setengah. Iya. Wong tuane gak setuju. Arek gak kawin bobot iku jenenge setengah sah. Lah sing bobotan sing gak sah blas iku mang. Arek wedok tanpa duwe bojo bobot iku jenenge bobotan gak sah. Lah iku bobotan apa cek jenenge? Gotong royong. Oh, cep ya apa sih kok bobotan gotong royong kon iku lho. Iku cara sawah angger wong melok macul. Cara sawah ya. Iya. Iya, iku macem wong bobot. Maceme wong bobot. Iya, tapi aku cek gurung terima aku. Apa? Ya masalah bobotan. Iya. Saiki apa sebabe arek wedok mari kawin terus mbobot umur 6 bulan kok diselameti iki apa sebabe? Ayo. Iku jenenge tingkepan. Tingkepan. Iya, apa kon iku? Iya. Lah terus bayi lahir kok diselameti? Ayo. Iku jenenge brokolan, kecik Salome, arek LKB. Iya. Saiki bayi umur 5 dina kok diselameti? Iku jenenge pendak pasaran. Takok arek LKB. Bayi umur 36 dina kok diselameti? Iku jenenge selapan dina arek PLKB. Iya. Bayi umur setahun kok diselameti? Iku jenenge hari ulang tahun. Takok arek PLKB. Bayi umur 150 tahun kok diselameti? Bayine bongko gendeng kon ini. Ya apa rek, bayi sampai umur 150 tahun. Ayo kak. Wong saiki umur 70 ae goleki putune wis kangelan. Nanti po adikmu kandik ngono mah. Iya jane. Wah, iya. Ah, saiki aku takon maneh. Iya. Masalah kesehatane bayi saiki. Apa? Ayo apa isane bayi iku awake sehat lan subur kudu dikek mangan apa? Ayo. Kudu diombeni ASI. Apa? ASI. Aki. Lho, kon iku wong bayi diombeni banyu aki ya metel ususe cek. Kon iku kuping tak kecer kon iku. Ya apa? Wong ASI to tak aki. Tegese ASI ngono, air susu ibu. Air susu ibu ah. Jadi bayi wis ana awake seger, waras, subur. Iya. Sing apik kudu mentil. Ibuke cek nang wis gede. Lampung bayi umur setahun nih sing apik kudu mentil. Ibuke arek cepet terantanan. Bayi umur 2 tahun kudu mentil. Ibuke arek cek nang pelayon. Bayi umur 40 tahun kudu mentil. Pentile pedot. Ojo kekel kon iku. Ya apa? Kok terus. Bayi umur 40 tahun kok jek mentil ae ya takok sing mentil kono. Nek aku ngono tak ben-bengi. Lho, ya apa? Wah, kon niku ngawur ae po kon niku. Cek. Iya. Wes guyon kadang-kadang melebihi batas iki dadi gegeran. Mangkane awak dhewe iki bergaul sing menguntungkan. Nek aku omongku kleru nyang kon, kon meneh ana pengarahan nyang aku. Iya. Ayo melak aku saiki. Nang ndi? Ayo golek hiburan. Ngono ta? Iya cek nek awet enom. Ayo wis. Ayo.